Monggo Bude. Semar mulya lagi. Jogetnya sama Mas Manten. Ibu, monggo Bu e. Mas Bagus. Ini mungkin sambil menunggu request lagu dari keluarga besar Saiful Hajat. De, HE iki De. HE lho De. Oh ngonten. Lagunya nama Mas Bagus? Ditunggu monggo Bapak. Urip ana kutha gedhe. Kowe tak tukoke. Masa isine sasideman masih kasudatan Semar mulya lagi. Yo ayo cekton monggo Bu banyak boleh joget jempolnya loh. Mas Gino, monggo mriki Mas Gino. Ayo Ibu joget sini, boleh. Putra lan putra. Ayo Dek. Lewat ginjange alis. Ayo kae bae. Teku ngandang rasane atiku sragen musling serius aku isih mampu ngeladeni selamu. Ayo Pak De. Yo monggo kowe bocah gunung senadyan bocah gunung aduh dirimu Podang kuning Mas e. Lagu nopo? Iki sisa Pak RT bablas podang Lagune nopo, kuning. Pak? Kuning. Selendang biru. Oke. Niki Bapak salim dulu. Kembang katresnan sing Ya Allah,
Matur sembah nuwun. Apa lagune? Kembang katresnan pripun to Bude? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Ninggal katresnan nggih. Oke. Selendang biru. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke omah sak isine. Ayo landur kodak kuning landur. Kowe apa wae marang sesidheman mesti kasenatan. Landurnya Indonesia Semar Mulyo. Marmolyo lagi. Monggo Bapak RT 03 Bapak Topik. Lenggahe temputi Bapak Topik. Spesial buat Pak RT. Bude, Pak RT, Pak Topik lenggahe temputi. Pak Topik. Gimana? Udah sudah lagi. Monggo monggo. Iya iya iya. Spesial buat Bapak RT Topik. Siap. Esok awan nek omah wis ora krasan kaluyuran nang goleki sing tak sayang mobeng diteranggonku goleki ora krasa esok awan nganti wengi yo
goyangan ribut. Ini spesial kagem keluarga besar Saiful Hajat Bapak Matur Sudah Nuwun. Sedep, sesek lebu sedep. Ayo Kak Pepi. Sembah nuwun bosku. Aku kudu Boleh Bapak monggo.
Piki ya wes Mas Sugiono Mbak Lusmini Mbak Bude Sri Narti Anissa Ayu sampai bawandur alalala goyang esot dur goyang esot dur goyang esot dur goyang esot dur